Kan? Ya. Basta. Yes.
bojone iki nuhun idhapa mumpung dereng wonten acara saking ibu ingkang ngamuku gati kutitipkan kepadamu monggo dipunaturaken lagunipun kutitipkan kepadamu ya dikasih titip cinta spesial kagem ibu ingkang ngamuku gati yo Henwe satru-satrunan ora apa-apa semangat apa dek? Kembang mewangi kembang lanang ya dikasih spesial kagem ibu cek Aku rela
dalam jiwa agar kau bahagia selalu bersamanya. Kutip-tipkan kepadamu, dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Wasta Enedes Loiki Jaka Ade. Iya, simpan dalam jiwa agar kau bahagia selalu bersamanya. Kutitipkan kepadamu, dia yang paling ku sayang. Sia-siakan dirinya, biarlah derita ku simpan dalam jiwa agar kau bahagia selalu bersamanya. Kutitipkan kepadamu, oh, dia yang paling ku sayang. Pal, lepal, ini.
ngadekan dek nyanyi Mbak Nova. Monggo Cahyu ngaturaken lagu napa? Mbok menawi saking bapak-bapak mriki wonten request lagu ta badhe nyanyi enten, Pak? Mas Parnoi biasanya nyanyi nek ra gelem nyanyi gini to. Oh, nembe anu dingkul kok dungkule loro kok. Nggih. Dawuh napa, Mas? Ajeng nyanyi. Gelo, oh nggih. Lali janjine bacete gelo. Nggih. Dari Mas Kiten? Masya Allah. Masya Allah. Yes, salam. Urung kenalan. Kiten, Mas. Asmane sinten? Asmane Mari no kok kari matuk kok di asmane Mari. Kula penyakit wudu jeneng kok yo. Kang sinten nggo dipun aturaken lali janjine terus bacutke ning gelo. Heeh. Dewe lho, Pak. Dalem? Dewe. Kancane to. Iya sik, aa tak ngombe sik. Nggih. Ae. Aa apa uu? Besar ibu-ibu among rawuh enten yang badhe nyanyi sing sisa nyanyi ngoten sinten Bu biasane ibu siapa yang bisa nyanyi mungkin yang biasanya nyumbang lagu siapa ada oh mboten enten nggih pun mbok meneng ngresake lagu napa kangge jami saya mengke kajeng dipun aturaken kajeng mboten ngantuk oh manut manut ki lagune mantos oh iya manut tadi manut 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 pilak lagumu to Janjane kowe no ngendi ala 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 klak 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 janji mas sajanyo priyadi ati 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 atiku sujana kowe kencan karo Oh,
serambalesi. Nek tak telepon malam kok pateni. Mangkel aku mangkel yen kok pado irungmu mesti tak ciwelalah ciwelalah welalah ciwel ciwel. Bacut ke gelo ya. Ajan-jane kowe no ngendi? Lag-lag-lag aku yoyu saja ilah kenyubriani. Atiku sujono jas ya nyengar koyo ngene lelakonku biyen ngopo kon dadak ketemu yo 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 yen pancene ditinggal gawe kelo Karena
Saking kula rombongan gedong daharan nyuwun gending liwung gedruk sesideman menika saking Rahmat Mebel. Alhamdulillah dipun paringi bunga arto kalih dosa kalih rokok ingkang paling inggil piyambak nggih menara. Dipun aturaken Mbak Nova. Lova ya yeah. Apa ndak? Sesideman ya ndak? Sesidemanan ya, mau lewong pun kantoran gudel ki ngantuk, pasang gede pakani kok merem. Mungkin nek wis bayaran terus males. Lah iya wong sang merem wae wis tuwek elek ngantukan urip sisan udek aku. Biasanya kan nek bayaran terus kondur. Sesideman. Sesideman. Dipun garap seraginan apa dialus ke Mbak Lova? Derek. Ya, boten. Mau mandi. Mau mandi dulu. Mau dimandiin? Amoh, gudel piye gelem. Mumpung enek kanca-kanca. Didusi gelem. Yo dak siane ram lho kan. Lah maksud iki didus ngono. Oh. Urip ono.
Mas Yanto kok yo melu-melu bobok bar nyeneni mamah lho jenengan yo terus bobok. Sesi deman. Ndang. Lho. Masa dibaleni? Wes tangi mau. Ya Allah. Ora roh aku lali. Ngeten iki sing larang nggih. Mumpung asal sasmita dereng, Pak. Dereng, Dok, Mbak Lova. Nggih. Etuk kabar menika kadang pisan sampun dugi prapatan. Nggih. Prapatan soko. Prapatan ngendi ning aku yo urung roh sing penting grup prapatan ngono, Mbah. Prapatan Sukarjo kono ijian keto. Nggih. Dinteni sak tekane aja ditinggal. Dinteni sak tekane, sak tekane. Dicaosin apa menika? Dicaos nganggo kecap, Nduk, nyarak. Masuk. Jadi kowe nak amainmu arek apik, niku nyampak mulo sak keluarga kowe disembadani. Napa niku? Bakso purun. Purun. Purun bakso purun. Blindingane pinten? Ya nyarah, wis njalukmu apa kok bakso mie ayam, gudel purun. Tuku. Lah kaya warung. Ya, dipun aturaken apa nduk lagune? Ya. Apa? Sing kira-kira Boasta ra iso garap ngono apa? Lah napa-napa ra iso iki? Dadi kono ra iso, kene iso ning kene kono ra iso. Mail napa? Lah kuwi apik nduk kuwi. Dalem? Apik kuwi yo nang. Dereng. Ngroto ta kira. Terus geles. Ora kaya Pak Sepur kunci kaya pisane. Dereng. Dung, heeh. Persakan apa pak lagu ni pun bu lantai yo bu kini bu berah satu dua lewong sampun pak pun sedengan wau napa bobok to pak satu kali cerita mustahil oke okay. So yes apa okay. Apa kaya acarane ki bebas iki kok nak kasih keterak okay. Besan awake ra nyanyi jenenge ra cucuk penak kok kaya ngono to iki dicucuk-cucuke mumpung nanggap gudel iki larang lho, Nduk. Nggih, apa meneh Mas Bagong? Lan gudel nek ora 320 ngono menteng-menteng ra gelem saiki. Aduh, kok ya selawe engkas. 350. 75. Wis ra apa-apa ya, Nduk, disyukuri. Eh, mawon, Mas. Sampai
genti mboke padhas mboke gudel ayo del ngetek del nyanyi gentinan lagune ya kayak dangdut ning sing lawas ngono jajal jajal lo dua kursi apa sepiring berdua ngono jajal siksa kubur lagu gue kowe ya gong apa sebucur bangkai iya jajal iki ya lagu lo rumah samu ki apa mbok nyanyake apa piye ndang nak ora iso anu mas permata hati aja ah elek kuwi oh, apik oh ini spesial buat mbak e mas manten mbak e iki mbak mas manten mbak manten lah ya ngono apa wong sindeno anger anu blangkemen sembari menunggu besan rawuh spesial permata hati buat ingkang ngamung gugati
dari saya lagu terbaik. Orang nyono, orang ngiro, mbok iku telin dangdutan yo iso ternyata pinter. Lah kene mantan penyanyi dangdut lho. Lah iya. Lah kok saiki melu uyon-uyon. Uyon-uyon wis tuwek ora iya. Ya kadang kala ya nyang dangbrut, kadang kala ya uyon-uyon. Kok ngaturke uyon-uyon apa? Mbak Natasha, dereng asal sasmito saking Bapak Pambyawara, dereng podo-podo kawiwitan, ayo nyanyi, pokoknya kudu etuk patang puluh patang. Ya. Oh Pak RT, ngerasake apa? Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke. Ngerti kok? Ye, mangga. Diturutin dok, diturutin. Yeah, mas, monggo Pak RT, kerso duet. Ja. Monggo, mboten. Oh siap. Pak RT. Pakai mas, bayar mawon. Pak RT tak kenal maka tak sayang. Pak RT Pak Sinteni, Pak RT pinten iki. Oh Pak Samino, RT pinten. Samino, RT pinten. RT 3, si Pak RT Samino Bapak, RT 3. Yeah. Aja dibanding-banding mas. Aja dibanding-banding ke. Jan ya. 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 Diayuh pisan rong teko gudel seblober kabeh rene. Lah iya. Wong kene kok dibanding-banding ke. Lagu menika kujuk Pak Samino RT 3. Oh,
Jek. Intene ngasih ngantuk. Aku yo ngantuk sik nyanyi ngantuk. Sing kesel mung sing nabuh. Kawit jam 09.00 urung leren. Tapi ora apa-apa. Ngono kuwi ya. Piyai tangklok. Ah, piyai tangklok iki lak nom-nom kuat-kuat rasa-rasa. Mas Bagong lenggah sik ora apa-apa iki. Mesake aku yo ana. Nah, Mas Mas Bayan kan nyanyi apa iki? Iki gelandangan kan iki salon iki. Dadi gelandangan apa? Nah, aku nyanyi apa? Kang Doli. Halo. Nggih, Kang Doli. Jadi kan nyanyi apa? Nyanyi apa? Kang ganti sih, ngono. Nyanyi apa? Manis, nyuwun manis. Manis, ya. Manis, manis Mas iki. Manis ganti mengke men, ya. Kang Doline mengke. Kang Doline iki, ya, manis. Diganti wis ono mesake aku ya ono. Kayak wis ora leren, lho ora mesake. Kowe dibanjeli sithik-sithik Mas, Mas Bayan, ya. Eh, sing pundi niki? Manis kan. Lah, kowe njaluk sik endi? Ya, sing klambi. Wis milio. Aku mesake mbok e gudel mesake mau bar nyanyi. Lah iya. Manis. Milih sendi. Milih kok lana ya arti apa? Bagong gede, Bagong. Jeruk makan jeruk. Oh, milih lana itu iso. Pinter. Yeah.
Kang Doli. Gang Doli
Sampun asal sami to bini bahargian pun badai kawitan terbang lipur kasih kesota wis samangke mbok menawi wonten wedal ingkang mirungkan saged dilajengaken malih wedal kotoraken sawetahipun dumateng bapa pambiyawara matur nuwun. Matur nuwun Mas Bagong. Sasmito ingkang kula tampi ugi nenggo ingkang sampun dangu sawetawis ngantos ngantuk-ngantuk niko bahagia ingkang dipun wengku kalian panjenenganipun tes cek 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 panjenenganipun Bapa Mulyono Sarimbit Ibu Parti wonten rikalenggan siang punika murih rayustanipun kanthi menika monggo sami sesanti mugi pikantuk kamulyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Panjenenganipun para sesepuh, para binisepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi so pinapeken. Panjenenganipun para piagung daraing noto, poro sarjono sujono sujaning putih ingkang sampun poning pamawas miwah lebdeng pitutur, poro alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi, monggo panuntun kiblating manembah mring Gusti ingkang mubeng dumati. Poro sarjono sujaining budi, poro baroyo wirawiyo tengkang marsudi ngreh bedaning budoyo miangkaryo,
Poro purno karyo lebet projo ingkang mahambek luhuring darmo. Poro mudo taruno ingkang pantes sinudarsono. Poro tamu kagung iwa putri ingkang dahat kalinggo murdaning akrami. Kantilan dan pering ketirahayu miwa tinggal adring ageng paksomu. Mugi pinareng no kulo hambuko wiwarane suko wangi corot waraning kondo. Noningih merato pahit keparengipun ingkang hameng kukati panjenengipun Bopo Mulyono Sarimbit Ibu Parti. Wonten wongkon sugat RT 3RW kali Desa Ngunut Kecamatan Jumantono. Inen kula kepareng-pareng ngaturaken menggah rantamaning tata cara ngunduh mantu. Bagus Eko Prasetyo miwah Roro Maulia Nurdiana. Ingkang sampun kepareng ijab kobo rikul dinten Kemis Suryo kaping 9 Februari. Kalih wa 23 wonten ing Luwalan Sukoharjo Makmur. Awit keparengipun ingkang mantu badhe pamjen Bapa Mulyono Sarimbit Ibu Parti. Wonten ing kalenggan siang piniji kepareng kaunduh. Kayiwaha wonten ing mutkon sugat Ngunut Jumantono. Wontene ronteng tata cara ingkang badhe lumati wonten inggih. Rawuhipun kadang pisan ingkang sampun kepareng badhe nganti putra temanten Sarimbit. Ingkang samenika sembene wonten ing sangajenging loro ingkang mewangke badhe kaunjukan turta tirta wening dening Ibu Parti. Kula lajengaken tata pandonga saking panjenenganipun Bapa Suyatmo Sarjanaga. Sasampun kula lajengaken tata lepas bujang saking para muda mudi binamuda Dusun Sugat. Kalajengaken tata pasrah miwah panampi. Kalajengaken atur pambagyarja rujeng rahipun sagung para tamu sedayanipun. Ya kalajengaken poto pinekan miwah. Tata cara sampun kepareng paripurna. Panjenenganipun para sepuh, para pinisepuh ingkang wonten ing pakurmatan mekaten menggah badhe lumati ingkang tata cara ingkang dipun wekaken panjenenganipun Bapa Mulyono Sarimbit Ibu Parti wonten ing rikalenggan siang punika. Kangge nyirantu lumati ing tata cara ingkang badhe lumati panjenengan sedaya kasuwun lenggah kanthi mardu mardikaning inggih sinambi midhangetaken gending-gending untuk campur sari saking biosta musik pulau diragen sumoga. Sagung para tamu kagung bima putri ingkang winantos sagung ing pakarmatan. Kawis tinggal kadang sinoro witipesan. Panjenenganipun Bapa Surono Sarimbit Ibu Suparti ingkang mijil saking
Gayam Sukoharjo makmur sampun kepareng wonten ing sangajengipun pantiwiwahan ugi kepareng hanganti pinganganten ten sarimbit weninggih bagus Eko Prasetyo miwah Roro Maulia Nurdiana kanthi menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bopo Trianggono kepareng hangaturi kadang pisan lumebet wonten ing angsasono pahargyan ugi hangan di pinanganten sarimbit lumebetipun kadang sinoyo pisan binarung Tirto Kencono. Panjenenganipun Bopo Surono sarimbit Ibu Suparti sampun keparengan manti pitanganten sarimbit kakanti manjing wonten ing palataran sasono pahargyan salajengipun katampi dening Rama Ibu kaunjukan Tirto Wening miwah kasunggul donga dening panjenenganipun Bopo Suyatmo sarjana pendidikan ingkang salajengipun pinengkate sarimbit kakanti manjing wonten ing sasono ringgo randu toto ingkang badhe lumati sajanipun thank you.
sesarengan paripurno Tirto Kencono ugi Bobo Surono sarimbit Ibu Suparti. So sapangumjang ingkang mijil saking Gayam Sukarjo Makmur ingkang sampun keparengangan di pinanganten sarimbit. Saestu sampun semboten karyo pinanganten sarimbit sampun saestu lenggah wonten ing sasono piniji. Kanthi menika kyo kinayatan toto caringkang badhe lumati sak lajengipun wonenggih. Miyosin kadang mudo mudi saking bina muda dukuh sugat ingkang kawastanan lepas bujang. Kunjuk dumateng kadang-kadang mudo ingkang dipun pantikani kalian roko mas Arga Perian Arga Pranata kebareng medal pasilan tangkep asto ngaturaken lemas bujang kunjuk pinanganten sarimbit. Miyosin kadang-kadang mudo binarung lepas lajang.
kangge ngiringi megah biasa kadang-kadang mudo taruno bina muda duku sukat ingkang wanci pinici kepareng anglatos dumateng sagungipun para tamu kangge ugi ngiringi para latos gengaken swasana nimbali poro kadang-kadang biosta ingkang micil saking Jumapolo bagian wetan dipun pandikan kali Mas Mail niki nom-nom kabeh luar biasa katesuk teko awan orang duwe kesel jane yo duwe ning dipeksa mergo ya serama ora kesel gitu aja. Dan ugi sound system gandemarem saking Ken Dedes menggelagar suarane. Lajeng video shooting saking Mas Jaka. Mas Jaka niki keng doplang mriku mawon. Tonggone Mbak Parti. Gratis ya. Bu Asta. Bu Asta ya apa Thomas? Singkatannya apa Ibu Asta ya? Bu Asta galak. Ta? Galak banget. Bu Asta ini galak dong. Bu Asta Rosa kan pemain bal-balan. Panjenenganipun para tamu kakung Iwa Putri, katuran nenggah sakjanipun sam sinambi ngerahapi unjuan saudara ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Parang kula badhe nglajengaken tata cara ingkang dipun mengku kaliyan panjenenganipun Bapak Mulyono sarimbit Ibu Parti wonten ing rikalenggan siang punika. Wonten tata cara pasrah miwah panampi. Panjenenganipun Bapak Surono sarimbit Ibu sampun kepareng rawuh lenggah wonten ing pahargyan ingkang dipun pungku kalian panjenenganipun Bapak Mulyono sarimbit Ibu Parti. Wos wigati sedaya kasumanggaaken menggah raipun katuran atur pangandikan pasrah. Wonten ingkang kepareng badhe atur pangandikan pasrah. Wonten inggih panjenenganipun ingkang winantu sagunging pakurmatan Bapak Sumaro Hawi sarjana pertanian. Mongko sulih sariro sanging panjenenganipun Bapak Surono sarimbit Ibu Suparti ingkang mecil sanging Gayam Sukoarjo Makmur. Ambok bilih sampun siyaga ing gati kepareng panjenenganipun Bapak Sumaro HWSP jengkar sanging Palenggahan aparo atur pangantikan pasrah. Wekdal sasono katur sumangga nuwun. Kaulun nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah. Waman yulilhu falla hadiyalah. Ashadu an la ilaha illallah wa taula syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala sayyidina muhammad tamma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Quran karim bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid al-ayah. Nugi sumateng mianipun para pepundhen sesepuh pinisepuh
ingkang tansah kula bekteni yenipun Bapak Ibu ingkang satuhu kinurmatan datan katalumpen kadang-kadang kula werdo mudho tansah sinanding ing karaharjan maligi dumateng yenipun Bapak Mulyono sekalian Ibu Parti minengko kadang pisan Sutrisno ingkang satuhu winengku ing pakurmatan. Mugi wonten keparingipun kula semelo atur ing sawetawis. Inggih karno jangkepi tumapeng adicara sampun rinantam menapa dene kula minangkani pamundhutipun saking kadang kula anem Dimas Suroto menapa dene Ibu Suparti kinen ngaturaken menggah wosing pisuwanipun wonten ing kalenggahan menika. Namung saderengipun monggo kula panjenengan sedaya datan kendhat tansah ngambali ngunjaken rasa syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan rahmat hidayah lan inayah satemah wonten ing siang menika saged kempal manunggal kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa awit saking ridanipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tansah kunjuk datang junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang keluarganipun para sahabat dan sedaya penderekipun. Sepuh bin sepuh, Bapak Ibu tamu kakung putri ing tansah sinubing sagunging pakurmatan. Ing salajengipun kula kepareng matur ing sepisan. Yanipun Adimas Suroto sekalian Ibu Suparti menapa dene sak rombongan dumateng sesepuh bini sepuh kanthi ngaturaken sungkem pangabekti ingkang kleresnan salam taklim lan sedaya kanthi kagerba assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang angka kalih bilih wonten ing kalenggahan punika penyanyipun Dimas Suroto sekalian ingkang ginarujuk dene para kadang sentono nglarapaken putra temanten nunggih Royo Ayu Maulia Nur Diana kalian Bagus Eko Prasetyo. Inggih karana duk nalika semanten sampun kapasrahaken dhateng Dimas Suroto sekalian patus nglampahi ijab lan sampun kapahargya miturut satataning adat ing tasih lumampah wonten ing Kampung Dukuh RT 3 RW 12 Kelurahan Gayam nalika dinten Kemis Legi Suryo kaping 9 wulan Februari taun 2013. Awit donga pangestunipun para sesepuh bin sepuh lan pikantuk ridhanipun Allah tumapaing ijab kabul menapa dene pahargyan wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Selajengipun wonten ing kalenggahan menika miturut pamundhut saking nyanipun Bapak Mulyono sekalian Ibu Parti kinen nglarapaken sowan wonten ing ngarsanipun Bapak Ibu sekalian lan menika sampun dipun leksanaken borong putra temanten kekalih kula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Mulyono sekalian. Wondene anggenipun sowan menika ginarujuk para kadang stono lan kala wau kadosipun bekta oleh-oleh sampun dipun kerto aji pinten ajinipun namung menika namung kangge minangka kekadangan pasdirian ing antawisipun Dimas Suroto sekalian Bupati menapa dene Bapak Mulyono sekalian Bupati. Dene kelajenganipun mbebelih ibu-ibu kala wau ugi ngasta blancang rawi amplop duka isinipun pinten jumlahipun pinten nggih mboten mangertos mangke borong dipun sumanggahaken dhateng panjenenganipun Ibu Parti. Mobile sampun sametya saged minangka simbolis RT simbolis badhe dipun foto kundi lenggahe niku.
Oh, dipun aturakan langsung, monggo. Kali Bu Parti, simputi Bu Parti lah. Eh. Menawi oleh-oleh pun, boten sah dipoto kemauan, boten nopo-nopo. Sesepuh bini sepuh, Bapak Ibu, tamu kakung putri, ing tansah winungipun pakurmatan, ing selajengipun saking keluarga Duko Obun Dalem RT3 RW Stoso Kelurahan Gayam menika tansah nyuwun tambahing donga pangestu. Anggenipun ngajak bebrayan menika mugia tansah manggih kawlujengan katentreman karahayon saged mangke keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah ing tembe Allah kepareng paring momongan kakung menapa dene putri ingkang soleh lan solikah. Kajawi saking menika mbilih temanten kekalih samun cumondhok wonten ing mriki borong anggenipun gula wentah ewadene wangsul dateng Bundalem inggih mangke dados tanggal jawabipun keluarga geng Bundalem Kelurahan Gayam. Sesepuh pinisepuh tamu kakung putri bagya mulya sepantes midarsono mbilih boten prayogi menawi kula matur kathah sedaya menika kalawau sampun karingkes mila saking menika mbilih kula anggenipun matur menapa dene kadang sentana saking keluarga Dimas Suroto sekalian anggenipun suwan wonten tumpang sohipun tandang tanduk munomuni ingkang boten meranani penggalih panjenengan lumantar atur kula nyuwunaken pangapunten ing sagengipun. Semanten ugi kula ing kadhapuk matur tartantu kathah kiranganipun karena cupeting nalar tunaning budi kirang seserapan ingkang hanjalari kutunging pamanggih. So kirang pono dumateng wewarah peparinging para winasis ing reh basa lan sastra. Mugi piyagung ing pangasama. Mbok bilih mangke sampun cekap kula sak kadang nyuwun pamit saking ngarsa panjenengan. Mugi-mugi bidalipun kula saking mriki sarubuan atus dumugi dalipun swangsang tansah manggih kawilujengan katentreman nanahayon panggikalan kulargan piyambak-piyambak. Mekaten lan semanten wekdal wangsul dhateng kadang kula pambiworo nasrum minallah wa fat ngurip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terang terwoco puno atur pambak atur pasrah saking panjenenganipun Bapa Surono sarimbit Ibu Suparti ingkang mijo saking Gayam Sukoharjo ingkang sampun dipun sarimbit panjenenganipun ingkang menantu saking pakurmatan Bapa Sumaro HWSP toyo-toyo katampi dening panjenenganipun Bapa Mulyono sarimbit Ibu Parti wonten ingkang kepareng nampi mongko sulih sarwa panjenenganipun Bapa Suyatmo ingkang mangke badhe kaapit panjenenganipun Bapa Sutarno miwah Bapa Sularto. Tunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Suyatmo kepareng jenggar sangipun nampi menggah atur pangantikan pasrah. Wekdal katur sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh, para adisepuh, panjenenganipun ingkang kula hormati, tamu ingkang sinedhan langkung sanak kadang tonggo pemitran. Langkung mligi panjenenganipun Eyang Kakung Sumarno Hawi SPT. Saderengipun kula lajeng matur sumangga nuwun
mokal kita ngempal silaturahim ingkang kados kalenggan siang kalenggan puniki kajawi awit saking ridhanipun Gusti ingkang Maha Suci tumanduk dumateng jamaah sami punika. Pramila kawula alhamdulillahirabbil alamin sedaya puji kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah ingkang sampun ridho gelar kawinujengan ingkang tumanduk dumateng gelaran wiwahan prasaja ngunduh mantu saking kadang kula anem Mulyono Patri Parti Gutrah Kula Wangsa. Alhamdulillahirabbil alamin sepisan malih mugia kawitan tengah ngantos pungkasan mangke kanugrahan karahayon lan kawilujengan Allahumma amin. Panjenenganipun para pinisepuh para adisepuh ingkang tansah kinabekten lan kawula hormati nuwun kawula nyuwun pangapunten ngadeg sawetawis wonten ngarsa panjenengan sedaya awit awratipun tinuding kedawan sampur mereh matur tumanggap dumateng pangandikan pasrah saking Bapak Suroto Ibu Suparti Bondalem Gayam Sukoharjo Sukoharjo Makmur. Kawula atas nami Raye Mas Mulyono Parti Sugat RT 3 RW 2 Desa Ngunut Kecamatan Jumantono Kabupaten Karanganyar ingkang sepisan nampi penggah taklim kawilujengan kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kepareng ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan mbok bilih anggenipun sesambetan tali silaturahim minggahipun palakrama ingkang putranipun Mas Mulyono Parti Gutrah Kula Wangsa ingkang namipun Eko Prastio sampun kepareng hanjatuk rami siwi putrinipun Bapak Suroto Suparti saking Bondalem awit saking sampun kerampunganipun wisudan daubing temanten sekalian minggahipun dipun wonteni wali mahan wonten ing rumah makan ngantos kados ngaten mboten nginten babar pindah kesainan panjenengan mokal saged mbangsulaken ingkang satraju kalian kesainan Bapak Suroto Gutrah Kula Wangsa awis saking punika lantaran kula sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan sepinah malih ingkang angka kalih nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung agung. Saestu mboten kininten menawi renggan ing pola kraminipun Eko Prastio ingkang sampun jatuh krami Maulia Nurdiana Siwi Putri Bapak Suroto Ibu Suparti mekaten ing sak mangke kepareng ingkang angka 3 ambuk bilih paring panjenengan sedaya menapa ingkang kaparingaken pinangka tanggapan mboten wonten sanes kajawi matur sewu sembah nuwun mugi kesaenanipun Bapak Suroto Gutrah Kula Wangsa liniru kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sakalangkung kathah kepara dadosa ngamal prayogi ingkang sempurna ganjaranipun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Ingkang salajengipun langkung dlancang sikta ingkang rinempit pinangka Syekh Kadarman sambung silaturahim ingkang arupi bondo lan reto aji insyaallah ugi katampi kanthi tangan kalih lan insyaallah sinar tanpa donga mugia dados
keket raketipun pas dirian ing antasipun keluarga Sukat Ngunut Jumantono kalian kulawarga saking Bendalem Gayam Sukoharjo kanthi reket kaget langkung mliginipun Bapak Suroto sekalian Ibu Suparti Gutrah Kulawongso kalian Raye Kulo Mulyono Parti sak kulawarga ingkang salajengipun hambuk bilih mangke sampun dumugi titiwanci puput pepuntening pepesten rantaman adicara kawengku waliman prasajan ngunduh mantu ingkang kawengku kalian Rayi Kula Mulyono sampun sekap kepareng madal pasilan ngersakaken pamit saking Mas Mulyono mugi pinayungan karahayon lan kawilujengan wiwit saking papan wiwahan prasaja kawengku wonten margi ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Ambuk bilih kawula ing mriki saestu nyuwun pangapunten ingkang makili matur kathah hatur ingkang kelantur ing pramila saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Mbok bilih leres saking Gusti ingkang Maha Suci, mbok bilih nalisir saking riling leres saking kawula pribadi. Aku ngoing pangaksami akhiru kauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurno atur panampi saking panjenenganipun Bapa Mulya sanipun Ibu Parti ingkang sampun kasariranipun panjenenganipun Bapa Suyatmo awit sampun katampi pinanganten sarimbit meninggih Bagus Eko Prasetyo miwah Maulina Nurdiana ingkang salajengipun kasumangga dumateng panjenenganipun Bapa Mulya sanipun Ibu panggulawentahipun dumateng panjenengan amrih anggenipun hanggebyur wonten matiyaning beban enggal mangke rahayu lajeng panjenenganipun para tamu kakung miwah putri Toto caringkang badi lumati waningih tatarpan warkiyokyo ananging awit wonten eri kalenggahan siang puniko kepareng nimbali kadang-kadang buwasta ingkang sangil bijir saking Jumapolo imbanan Mas Ma'il kanti puniko kangging regengan swasono wekdal kulo aturaken sawetahipun dumateng panjenengan sumangga Mas Bagong. Ya. Matur sembah nuwun pamrih woro sawan paring udan dalam sakonso. Saing bagiban sampur sari buasta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyid Muraji woro sepuh telasan wini sepuh. Ing mono ing pamawas lebu ing pitutuluh ing tansah kala bekteni. Para pangemban sapa ngembating praja pemangku kasatriya negari tratah sugat ngunut Jumantono karang anyar tentrem ingkang kinurmatan para taruna muda sujana karang taruna karahinten kandalu ingkang tansah nguri-uri kabudayan Jawi ing kula tresnani alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du wonten kalenggahan siang kaludangan menika dalam sakonso sing paguyuban campur sari boasta ingat tembih saking ladan nangluk Jumapolo karanganyar ingat ibu pangrasani panjenipun Kang Mas Ma'il alhamdulillah siang menikah marak sowan tini bulan dawuh keluarga kang panjenipun Bapak Mulyono kali Ibu Parti siang kalenggahan ngawetaken tasakuran Bali Matulus ngunduh mantu panjenipun Bagus Eko Prasetyo ingat sampun badan jinatu kromo daup Rorone Ayu Maulia Nurdiana
Putri Bopo Suroto Ibu Suparti saking Ladan Jalam Slamet Riyadi Bon Dalem Gayam Sukoharjo. Derek muji donga. Mugi-mugi temanten sakloron nanggene Pululumban wonten Bebrayan Agung pinanggih rahayu lujeng boten wonten alang satunggal menapa lan kinudang temanten kekalih anggene muji jodohan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah. Allahumma amin. Siang kalenggahan buasta nganti Surapati cacah setunggal kali tiga sekawan kula tembangaken surati mijil saking leladan Jaten Karanganyar wonten Mbak Hafiza Natasha leru aku Hafiza iki sapa terus saking jeneng Hafiza Natasha Abi saya anak Eko Suno Kail Ali aku. Kala jengaken sorati tepi saking ladan Jati Sono Wonogiri wonten Mbak Indah Lova. Kala jengaken sorati tepi saking ladan Ngadiraja Wonogiri wonten Mbak Nova. Ugi kalenggahan siang keludangan kanca-kanca buasta nganti widodoro widodari cilik saking kahyangan jungkring saloko anak bayi pun Bathara Kala penyanyi mbok menawi dipun godhog telung tahun mboten empuk diobong patang sasi nggih mboten lempan menika saking padusunan Jayan Celep Nguter Sukoharjo Makmur Mbok Gudel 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 sama kita kabar lebih mbak yang terbaku idola saking beruk jati aso Karanganyar mata muskin sakit sambil legahan bilu cing rapi pasuk kita sampun katun konco sopramu sukoto bilu cing bidang dalam sa konco buasta campur sari marsudi rehiteng budaya karena lahuring budaya datio ukuraning jiwa jawi kendedes caka bilu sote Salam pambuka kanca-kanca Bu Astad Sampur Sari Bapak Ibu tamu undangan
langkung-langkung belayat besan sedaya mawon sekitsaknya sambil ngehan sumangga pun rawi pasugatan menopo kemawon ingkang sampun dipunaturaken kalian kanca-kanca pramu sugoto wilujeng midhang dalam kanca kalian Bu Asta Campursari sarengan kanca-kanca Bu Asta sumangga Mbak Nova kantor binara Sumenang libur kene-kene. Menjelang sore Mbak Nova. Wilujeng siang Mas Bagong. Alhamdulillah. Nggih. Pesan kloter kedua. Kloter kedua. Yeah. Sing nang perapatan mau kae. Iya, saking Laladan Bon Dalem Gayam Sukoharjo Makmur. Nak wau kan sing saking Mojogedang. Mojogedang. Niki saking Sukoharjo keluarganipun Bapak Suroto sak keluarga. Sedaya mawon sekecake kang sami lenggan Pak Bu nggih. Monggo benderane tunjuk kali keparengipun Bapak Mulyono kados mekaten dipun rahapi sak keparengipun sinambi midhangan dalam sakonco Bu Asta Campursari pimpinanipun Kang Mas Mail. Saking Upin-Ipin kae. Laladan Jumapolo Karanganyar. Tan kanton tak lupa ngucapaken selamat Mas Eko Mbak Lia, semoga menjadi keluarga yang ayem, tentrem, sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Sing disedia sak keluarga iso kasembatan kalaksanan. Pokoknya muga-muga Mbak Manten gek cepet pikantuk momongan gek ndang meteng ya, Nduk. Alhamdulillah. Ger. Lelipur lelanggaman riyen sing pas kalian swasana. Nggih. Nyuwun larase pelok barang ya, Nduk ya. Aje, wah nyengkak ke telak nih. Ora apa-apa. Spiro Mas Mail. Baun babane riyen setunggal. Ya dindingane kendang biasane. Dindingane kan go kendang. Iya. Kulamwe tak leh, sepira leh. Pelok barang mas, barang mas. Pelok barang mas. Wow lah aku gitu. Udah. Anu kanowe, kanowe, kanowe. Ini kita angel mentah. Kana-kana sepira, sepira, sepira ya. Kegarane bondo ya rupa ta Mas. Ki paribasane. Ngono. Hamong ati pawi yen gampang luwih
pang alat dawu yen angel angel ka langgamipun manut sangat serasi, ngeten. Pasangan yang sangat ideal. Pokoknya biyen paribasane tempe emblak-emblakan. Ngono. Turu dhewe gedibakan. Gedibakan. Saiki tulune dibunteli. Artine? Turu wong loro dibunteli, nger. Bunteli apa lho, Mas? Katresnan antarane Mas Manten karo Mbak Manten. Lika-liku wong omah-omah tetep enek ya, Ngger. Ning pesene Mas Bagong mung siji. Apa, Mas? Arep enek masalah kaya ngopo gandheke saiki dadi jodone kudu direngkuh wong loro. Aja ngasi enek masalah apae kebocor karo wong tua, pradul karo wong tua, wis sirikan gedhe. Ngono ya, Ngger. Mbok menawi sampun wonten gagasan niki sampun putra dereng. Tereng, ya urung. Sing wis putra ki sing maca gedang mau kok ya. Iki urung. Oh, gagas-gagasan Mas Eko kalian Mbak Lia benjang banding ngresake putra pinten? Cita-citanipun pinten kira-kira ngoten pun enten gagasan pinten? Nek metingkring ta, Mas. Pira Mas Eko? Pinten? Ah, kalih mawon. Mbak, pripun nduk? Pira nduk? Manut sing gawe. Ya. Wong wedok ya manut sing gawe. Manut, Mas.
Wis pokoke pira-pira disyukuri, lanang wedok disyukuri sepenting sehat. Ngaten nggih. Enten kenangan lagu apa riyen pas pacaran kali Mbak Mas Eko, Mbak Lia? Orang pacaran dadi dabrus-dabrus ngono tok langsung itu. Langsung. Masuk. Masuk ora nggo suwe. Jis pokoke muga-muga sukses lancar ngaten nggih Mas nggih. Ya Ndek, lanjut sing er. Yeah. Oh, pak. Ayo tali, singgahi ya. Sampun asal sasmita malih saking bapa pambyawara badhe nglajengaken adicara wedal kula aturaken sawetahipun rama monggo sagung para tamu kakung miwah putri bareng kadang-kadang saking buasta sumring sawetawis bareng kula badhe nglajengaken tata cara ingkang dipun wonten ing panjenenganipun bapa Mulyono Sarimbit Ibu Parti wonten ing rikalenggan siang punika sonten punika toto jaringan badi lumati woninggih atur pambagiwarjo ambalan megah rawipun poro tamu sadarung saking panjenenganipun
Bobo Mulyono Sarimbi tipu katyo karuban segoro madu kajukan ukir sari wonten ing kalian punika krawon panjenengan sedoyo mboten kuwa matur kiyambak atur pambagyarjo nyuwun saliro dumateng panjenenganipun ingkang winantu sagung penghormatan Bopo Mario Mongko Kadus Dusun Blorong. Jumenengipun Bopo Mario Kasundul Bopo Paidi Miwah Bopo Agus kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang winantu sagung penghormatan Bopo Mario Kepareng Jengkar saking Palenggan atur pambagyarjo wilujeng menggaharipun sagung poro tamu. Wekdal sasana katur sacekapen sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hadana liyada wa ma kunna linatadiya laula hadana Allah. Laqad jat rusul bika ko wa nudantil kumujanah uristum wa bima kuntum ta'malun. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa asami amma bata katentreman karahayon miwah kawilujengan mugi kunjo dumateng panjenenganipun poro pinsepuh poro sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas lebdaning pitutur ingkang dat pinundi panjenenganipun poro tamu sagunging pakurmatan panjenipun kadang pisan wedo saking lalat dan bundalem gayam Sukoharjo makmur ingkang tansah kinurmatan panjenipun para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumindewayuning ilahi ingkang bagya mulya lan boten ketembe ugi panjenipun campur sari basa saking lalat dan jumantono ingkang kula hormati. Sadèrèngipun matur, lajeng aku ngatur sumangga langkung rumiyin ngujuaken puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kula dalasan panjang simak sami wonten ing parargyan siang injang menika tasih pinaringan mapinten-pinten kenikmatan karahayon saéngga saged nuhoni menapa ingkang dados pamundhutipun panjenenganipun Bapa Mulyana napa dening Ibu Partri Gotrah Kulawangsa. Nenjih kinen kepara matur ingkang swindah panjenenganipun Bapa Mulyana napa dening Ibu Partri Gotrah Kulawangsa. Aninggih wonten ing siang ing sonten menika netepi darmaning sepuh enjing menika ngunduh mantu putra jalu ingkang sesulih Bagus Eka Prasetyo. Putra jalu saking panjenenganipun Bapa Mulyana Ibu Parti saking Lalat dan Sugat RT 3 RW 2 Ngunut Jumantono sampun anjang tukrami putra pawestri panjenenganipun Bapa Suroto napa dening Ibu Suparti ingkang sesulih Maulia Nurodiana saking Lalat dan Bundalem RT 3 RW Setoso Kelurahan Gayam Sukoharjo Makmur.
ingkang sepindah panjenipun Bapa Mulyono Gutrah Glungso hang aturaken wilujeng rawuh saha wilujeng lenggah kanthi maredu martikaning penggalih. Ingkang sajengipun panjenipun Bapa Mulyono Gutrah Glungso agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit karuan panjenengan sami awit anje menika netepi anje menika darmaning sepuh ngentas pitulus putra penganten sarimbit ingkang sampun kaijab kabulaken rikala dinten Kamis Legi Surya Sanga Februari warsa 2023 awit donga panjenenganipun para pinisepuh amanggih rahayu wilujeng boten wonten alang asa tunggal menapa mugi-mugi dadosna keluarga ingkang sakinah wawadah waroma. Panjenenganipun para tamu sagunge pakurmatan nambo bilih panjenenganipun Bapa Mulyono Gutrah Glungso anggenipun nampi karawan panjenengan sami irang merananing sakamesipun panjenenganipun Bapa Mulyono Gutrah Glungso nyuwun agunging sih samudra pangarsami. Ambo bilih panjenenganipun Bapa Mulyono Gutrah Glungso ing sak mangke sak sampunipun paripurnaning paragian siang sonten minggu sampun paripurno panjenenganipun Bapa Mulyono Gutrah Glungso namung nderekaken wilujeng kondur mugi-mugi wonten perjalanan amanggih rahayu sowang-sowang dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Panjenenganipun para tamu sagunge pakurmatan nambo bilih angin kula matur namung semanten saha mekaten kula nglenggana anggenipun matur kathah cubluing basa napa dening pangertosan kula mawantu-wantu nyuwun agunging sih samudra pangarsami. Kanthi panutuping atur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pambagi arjo ambalan megah rawuhipun para tamu kakung sedayan putri ingkang dat kalinggo murtan ing akrami langkung rawuhipun panjenenganipun Bapa Surono sarimbit Ibu Suparti ingkang mijil saking Gayam Sukarjo makmur mewah para gotrah kula wangsa ingkang sampun keparengan di pinanganten sarimbit. Toto cara ingkang badhe lumati sanipun nuwun inggih poto pakurmatan ugi poto keluarga wonten tigang perangan poto wonten ing rikalenggan sonten menika ingkang perangan sepisan inggih menika para pangarsa utawi punggawa praja ingkang kula sepisan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Mario sarimbit Ibu kepareng poto nyaketi pinanganten sarimbit sapelu dipun pundhut foto gambar wangipun ingkang kalih nggih menika panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana pendidikan ugi sarimbit Ibu panjenenganipun Bapa Satino kalian Bapa Suyatmo ingkang sajengipun kalajengaken foto keluarga saking panjenenganipun Bapa Mulyono Ibu Parti ingkang mijil saking Sukarjo kepareng Bapa Sumaro dawuh utawi ngaturi salah setunggalipun piyai ingkang saperlu merati tesa pengaturi berarti saken poto pakurmatan saking keluarga Bapa Surono sarimbit Ibu Suparti paringan kotiko mangke saking keluarga Bapa Mulyono sarimbit Ibu kangge ngiringi menggah poto pakurmatan wonten ing rikalenggan siang menika kula aturaken dumateng kadang-kadang buasta salajengipun kangge miyak sepini kang swasana sumangga jih matur sembah nuwun Bapak Mbiyawara sampun maring wedal ke malih sareng-sareng sak kanca buasta Bapak Ibu sakit saki mboke gudel ngadeg kene nyambet gawe ayo hey asik
Yes, alhamdulillah. Season kedua, ketiga, keempat makmu. Lah iya, awake dhewe iki kan. Ya awake dhewe yo sandase. Kate esuk mangan dobel ping pira kowe? Diitung lho. Besan loro. Nggih, matur nuwun nggih Pak Mul, yakin aku mau wis ping pi ping telu. Ping telu ping pat sak nang pondokan lho dal wisan. Lah iya. Pak Mul iki piyane sembuh. Apa jatah ditekake esuk kok. Kon ngelipur. Selamat buat mempelai berdua mas. Mas Eko Mbak Lia. Semoga menjadi keluarga yang syakinah mawaddah warahmah fi dunia wal akhirat. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'ah bainakum fil khair. Amin. Dang pikantuk momongan. Nah jan. Ngapa? Pinter men ngaji saiki. Ngaji ya pinter tau. Ajar lo mas. Ajar. Lah ya dek iki pas ngaji aku ya mudeng lho kowe. Ngapa? Fasih banget. Pinter no. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gudel kuwi alif ba. Ajari kro sebelah iki. Ya ora apa-apa timbang blas ra sinau. Ana layang dik, ana layang. Ana layang, ana layang, ana layang. Dibuka mau. Monggo mbok pilih keluarga saking Gayam Subarjo kepareng Putu kalian Pinangan Sarimbit. Bopo Sumarno kepareng Dawi sinten ingkang kepareng badhe dipun dawuhi Putu kalian Pinangan Sarimbit. Mbah sinten jenengan, Pak? Pripun? Pripun ujupe pripun? Nek mul nanggap mbok iku der. Genduk rejep arep nyawer 2000 rupiah. Ah, genduk rejep ta sebule kene iki. Jebule yo rejep. Mbak rejep. Ya Allah, Mbak dadak anggo koyo ngene pekewuh aku. Nggih. Matur nuwun nggih Mbak rejep, mugi lancar rezekine nggih. Lancar rezekine, panjang yuswane, alhamdulillah. Jep rejep. Jep rejep. 50.000 lumayan yen tandur sikile yo loro lho. Lagune nduk kuwi diwaca sik yer. Do meteng, du mateng iso do meteng iki pitok iki. Menika bos bose es sumsum. Minta lagu. Caping gunung. Podang kuning. Iya. Ulalah bose es ya tak ngene pokoke. Matur nuwun dipun pinangani nggih mawon. Biasane 100 ya 100. Ya nduk, iki gandenge ya wis sore wektune. Iki podo-podo le slendro. Slendro. Iki caping gunung bacutke podang kuning. Podang kuning. Guarape gumyak gayeng serakinan. Nah. Mbok Derejep, mbok bileh bawa-bawa mriki. Mbok Derejep. Oh, mbok Derejep jaluke kijing miring. Jaluke jaratan amblek. Oh, Mbak Rejep. Mugi-mugi lancar. Alhamdulillah. Sadean pecele Mbak Rejep. Nggih. Alhamdulillah. Ayo nduk aja unduk-unduk rada rene. Aku pakai yo. Pakai mau piyet tak santai wae. Selamat ya, Mbak. Halo. Monggo kunjuk dumateng keluarga ingkang saking Gayam kepareng Putu kalian Pinangan Sarimbit. Kepareng keluarga saking Gayam. Monggo jumeneng nyaketi Pinangan Sarimbit saperlu dipun pandut gambaripun. Sumangga dipun soto riyen. Hey!
Mbah. Ngapa tadi? Dine bokongmu ki sine apa atose ra mekakat. Bantalin masane empuk kok. Bu e penasaran lho. Bantal Bu ki lho. Masane napa? Ana lanang ana bokong isine. Lah ya bodhe-bodhe. Ayo bokonge mlentu Semok kok lho. Yo. Syukur bisa. Yeah. Aku ndak ngerti tadi raja ini ora hilang gane podo gane podo lara apa kocok suragane asusup sumsum asumsum sokolo kalian gurejep gurejep suragane pecel ya. Bapak-bapak security sing manas-manas tetep semangat. Semangat ya, Pak De. Request lagu apa? Halo. Lali bancine. Ya. Lali janjine. Iki nek tenan lho. Piye-piye? Awak dhewe iki nek kene aman. Aman apa? Ora mungkin nek wong ngelokke kajange nyewa. Ora apa-apa. Iki ngene, Nduk. Yo ngrejep mau wis ngeki saweran. 2000 punjul 50. Matur nuwun ya. Ujube 2000 ning sing 50 iki bonus. Bonus oh ya. Sok kanggel mul kuwi nanggap mbok gudel tak sawer 2000 ngono. Iku aku sing 2000. Sing 2000 kowe sing kanca-kanca sing 50 didol. Lae lae yo rejep. Ayo lur, kijing miring jaratan amblek. Golek kon sing ora. Ono guys, iki panas tenan iki sumpah. Aduh. Jaratan amblek Mas, yo kijing miring. Monggo jurake jeragan Mbah Rejep. Kijing miring ipun. Ya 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 ya. Anting-anting weton pedan kijing miring badhe sowan. Assalamualaikum. Mas, kijing miring timun
sedoyo. Mas, mas, kijing miring. Foto saya keluarga Gayam sampun kemarin paripurna. Batu nepena. Keluarga Bobo Mulyono. Roko Mas Satino kepareng ngaturi keluarga Bobo Mulyono untuk kali foto kalian pinangan teng seringin. Kijing miring, jola lilo, piye janjine, jola lilo. Terus ke Jalalilo. Mas, Pak, ingkang kamu kugati iki tenan kok. Heeh. Wong sugih tenan sembodo. Lah kok iso? Gabah disebari nang endi-endi lho. Ya babahmu iki merang gen. Gen ngono kok ya. Iya. Tuku divo menyang Solo. Pak Mul panjang yuswa. Amin. Mas yo ayo yo. Ijing miring ayo mas. Ijing miring. Ketan Bali ngulon. Apa setiane kelakon. Laku melaku. Yang wono kiri. Nganggo sepatu rupa. Basta iki bubar mantu ora duwe utang. Amin. Ayo yo kijing miring ayo mas yo mas kijing miring limon sikarane aku gumun karo keluargane ijo-ijo aja diundui. Tetap cacai kali yura cepuki matang male. Ayo mas kijing miring. Ayo kijing miring tanggal di rumah kines kebaco tiga pake. Oh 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 ya ya ya. Hei lo saya bawa kon mateng merene. Piye? Ijo kadange pari bojone loro waton kemat. Ole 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 ole. Hop hop. Ya Allah bu recep. Ijo kadange turen bojomu loro nyemplok rame. Ole ole ole. Wes iki ora gelem andhek iki nggo. Bocah iki ora gelem andhek. Nomor gayu. Mbak, kasih ke saut amin sahabat kalau nyaringi adan asar. Aja mata sembahan pun, mereka waktu padangan ini pun ada nasar sabun rambung. Mbak Indah Lopa, kata bila nak sembahan ini begini, lali purus arahkan kau jauh puasa. Kata lagi dengan subuh kali kena hari, kata lagi siang sonten kalau dengan kini sayu ngatik kau ger. Mas Bako. Iya dek, ingin ini ger. Mereka kaki minyak sumu ing suasono. Diaturakan sing pas kalian kahanan. Mbok menawi bibing saking mbok dalem enten klangenan lagu nopo Bu kangge jambi saya. Ngresake nopo Bu?
Oh lali janji nih, nggih sendika dawu mbok menawi kersa jumeneng nyanyi piyambak, Pak. Monggo, Pak. Monggo. Oh nggih, kalih Pak sinten menika nderek tepang? Nderek tepang kemawon Pak sinten menika? Pak Sutimin. Pak Sutimin. Nggih, muga-muga sehat selalu. Yee. Pak Sutimin dikasih support karo kanca-kanca Buasta. 1 2 3 Sutimin, Sutimin. Yes. Lali janji nih. Monggo. Disembahkan oleh apa Mas? Buasta. Tak kira. Iki campur sari Buasta, Nduk. Elok iki. Megone isih nom-nom. Wanita galak artine. Iki campur sari lawas ning ayo nang. Nggih, yoga kok cilik-cilik. Taun 82 iki wis ngadeg iki. Delok yogane ngasih lumutan kabeh. Ono to. Eh, Nduk, jan. Jan-jane kowe ne.
joget wendo. Seseriso kaya ngono ki bokonge enek pire apa enek apane. Sesasi utuh ki jogeti wong sahur mandar dunek-unek. Wong sahur nganti dijogeti. Janjane kowe no ngendi? Ala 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 gak gak jatmu. Sa nyupri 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 ati. Ati goso. Datang serna ing penggalih monggo Bapak Pambyawara mbok menawi sampun asal sasmita wedal kontraken sawetahipun sasmita ingkang kula tampi bilih nginipun para pramulati atur unjuan sodaharan dumateng sagung para tamu sampun kepareng purno paripurna pratondo S singkatane selesai sampun katur wonten ing asup panjenengan sedup pramila setunggal mboko sawiji Toto teringkang dipunpung kalian panjenengan dipun Bapak Mulyono Sarimbit Ibu Parti sampun kasembatan kanti wilujeng kanti menika pratandha pilih pahargyan ingkang dipun mengku kalian panjenengan Bapak Mulyono sampun kepareng paripurna minangka pratandha paripurna pahargyan mbok menawi pinanganten sarimbit sampun kakanthi manje wonten sungapani bodho wisanun kepareng nguntapaken kunduripun sagung para tamu lampahing pinanganten katon runtung-runtung. Para tamu kagung miwa putri ingkang winantu sagunging pakurmatan. Mekaten mulih madining tata cara pahargyan ngunduh mantu. Ingkang dipun wungkut dening panjenenganipun Bapak Mulyono Sarimbit Ibu Parti. Wonten ing lekon sugat ngunut Jumantono sampun kepareng paripurna. Lumantar kawula panjenengan Bapak Mulyono Sarimbit Ibu anggenipun hanampi kerawan panjenengan mbok bilih boten nuju kono dumateng panjenengan sedaya nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Kula ugi ingkang pinici mongko jejering pambyoro nglenggono kathah kelepatan miwah kekirang mugi panjenengan diagung ing pangaksana. Kula tutup gonggo kanggo trikanggo durga menak kalasana rahayu rahayu ingkang sami nggih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mratamu parkian merasot sewonten kalanggihan siang menika sampun paripurna lho Mratamu. Ya. Terbang lipur kanca-kanca campur sari nyudal semeneng saya tawis badhe rintar jabare ngrapi pasukan ingkang sampun katurakan kanca-kanca prambu sugata samangke dipun lajengaken malih. Matur nuwun.
Monggo Mbak Natasya, kalau singakan. Mungkin lagunya manut dikasih yang terbaru, semisal Batu Dulu Karang Taruna. Sanes? Ya. Ya, dikasih Sanes buat spesial buat Karang Taruna, ya. Mungkin nanti ada request atau mbak-mbak mas-masnya mau bergabung, ditunggu atensinya ya.
sumanuwun. Langsung Doni Damu, ada permintaan rasa Bali Mbak Nova. Rasa Bali Dek Nova. Rasa Bali. Ya. Ya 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 ya. Pengen tak encop lho, Mbok. Magadir spesial buat mas-mas yang membaikkan antara semuanya, selamat menikmati hidangan. Rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani tatu wis mari ora arep baleni nimas jujur wis ora sudi. Masih bersama kanca-kanca Basta Mbak Indah, kami persilakan sayang untuk berikasi lagu terbaru semisal kagem dulur-dulur Karang Taruna kangge jambi saya. Ugi selamat menikmati hidangan semuanya. Nanti dari Mbak E mungkin ada yang mau nyanyi atau mas-masih mungkin masih ada waktu, kami persilakan. Siapa?
Mbak Linda. Mbak Linda, enggak apa-apa yuk duet karo Mbak Lova sisan. Apa lagunya? Apa itu? Ayo, ayo. Mbak Linda. Mbak Linda ndek iki. Aku Indah Lova, kamu Indah siapa? Iki Linda, Linda. Bingung. Oh, Linda. Reso dadi siji udah. Oh, Vinda. Vinda Frinda Van. Gone Krisna kae Londo. Karo Pak Ladusing. Oh, ya wis manut sing mburi ya. Sing kaya aku ndok mau ndi. Ai Dede. Dede. Selamat makan. Ndok endi? Mondokmu go loro. Kayak mau kayak aku 6 lho, sak piring, sak cangkang-cangkang. Iya, di sini ya. Iya. Sampai saat ini tak terpikir olehku. Aku pernah beri rasa pada orang sepertimu. Sejak awal tak ku yakinkan diriku. Tutur kata yang sempurna tak sebaik yang ku kira. Andai ku tahu semua akan sia-sia, takkan ku terima cinta sesaat pun. Bagaimana dengan aku terlanjur mencintaimu, yang datang beri harapan lalu pergi dan menghilang.
saiki sumanut tasarengan kanca-kanca buasta mungkin teman-teman dipanjerkan nganti pukul 4 kita harus undur diri. Tapi sebelumnya semoga Pak Security ajeng menyumbang lagu, mungkin masih ada waktu. Iya, Pak. Buih jadi permadani. Duet ya.
dari yuk setengah lagu ini malih sarangan kocok-kocok buasta diboraturakan ada lagunya Kembang Wangi sebelum nanti kita ketutup ada satu buah lagu awet mereka sampun jam 4 juga tadi munggah ya jam 10 mas tadi. Ya, yuk kita sudah melebihi